rumah tangga itu. Kalau masih mampir nak rumah tangga juga dan gegeran podo ibu. Yus podo ini. Apa mana wis dua anak wis ketok sifat asli ini dhewe. Iya, ketok sifat asli. Lah biyen ya gurung, lah gurung dua anak ku lain, Bu. Lain banyak wis dua anak situ. Lain. Oh, ngene ya aku ngono. Tapi yo ono sing tambah sayang wek bojone yo ono. Ono sing tambah cungkre yo ono, ya mi yo. Oh, yo ekonomi. Memang beda-beda to, Bu. Iya, Mi, pengaruh ndek sarap. Aku enggak bela aja tapi kapan lu ya kesel ya, Pak. Ini jangan ngomong lagi loh, sajane memang gampang, Bu, tapi wongku kan kepikiranku ndek anak to. Rumah tangga cerai-cerai-cerai ku gampang. Pikirane ku anak. Anak kan ini. Anak iki mari ngene ya apa ngono lho. Iya. Iya maksudku ya nang tapi jane dhewe lebih apik mbek bapake. Dhewe tak potong apa mbek bapake. Ya sak ora ngene dhewe aku yo kerja ndek nek putri ngono mbok ya. Jare kan sing ndelok kos-kosan jare mami. Iya, ono iki kok kuwi ae nek nang kene sakno mami, gak usah ngatur ngono to, Bu. Lho, keliru-keliru kowe iki keliru, Bu. Tak omongi kowe ku. Tambah dadi geger masalahe gak entek-entek, tambah kowe tambah ado ngene lho. Tambah ado, tambah jeru. Bukan tambah jeru, Mbak Wina. Soalnya ngerasa kue seonok onok kue tau, Bu. Lo nanggurnya buli kan gak iso ngono. Akhirnya lo, Bu, terus apa yo belajar jadi dewasa lo, Bu, es jarnos. Aku ya belajar jadi dewasa, Mbak Wina, tapi saya sembarang aku kafe tanggung jawab. Yo ngomong dari awal gak apa-apa bapak undik kene tapi kowe kudu ngewangi aku ngono. Gak usah lah, Put. Susu apa sih? Kamu bawa HP itu loh. Kami bikin susu. Nah, iya, dulu masuk. Mami sih teman. Mami sih. Oh iya, susu. Kamu mau tak? Gak usah. Nah, kamu ya. Punya susu ultra di rumah. Oh, gak usah. Pinter. Kadung nemen-nemen ya men jangget iya, ndas. Ndi mesti. Kene mbek kene tok. Tapi sing kene. Yo kene iki salurane sarap. Prosit. Iya. Apa ada sik dewe terang. Sama aku jarang jajan ya. Ada-ada ini jarang jajan, pokoknya itu kok nongol itu ikut sing di pangan. Ada-ada ini jarang jajan. Kok Jessica sembarang nggak tahu kok menjajan mendek-mendek menunggah. Pinter Jessica.
Ya apa sing ana iku? Apa sing ana dipangan? Mosok tak tokno donat isu-isu. Oh ya kono iki jamblok. Piro ta pas tengah? Susu ya. Enggak piro. Telung enggak, tapi di rumah ada ultra. Ada ultra. Mene kan nek mari mangan. Nek kene kok akeh semut kaya nggone omahku cilik-cilik ini. Mungkin gatel iku. Aku belum bingung to lek Pak ndek panganan di omah iki. Iya, semut tok ndek meja. Nek ono kartu satu to, aku ra gawe. Nek dhisik gawe kono ya. Iya, nemen ndek kene. Halo. Ya si Dre. Ya. Oh ya wis. Ya. Apa dia mau ngiwi? Aku malah sama Andre Dre gak nang ayam. Dre. Iya. Iya tapi sik main. Ya ngono kunjungku sampe inggo wis sampe ngene kuwi. Oh ya kono ne ya kono. Nah, terus gak usah dibahas ya. Korone sing jembar. Mau rumah tangga soneko. Anak iku. Tapi aku tuh kalau anu bapak iku abu. Nah aku pina gak ono wong tuani bapakmu iku. Iku jeneng abot iki. Ya soalnya adek gak gelem ngopeni ya. Apa maneh lho, Mis? Saiki sapa maneh sing ngopeni? Masa dikekno boleh kan ya kudu tanggung jawab. Ayo, Yus, gak iso mama itu lah, Mi. Memang uripe takdire wong dhewe-dhewe, wong kabeh iso mama itu tapi nglakoni sapa sing nglakoni? Diandri iki, Dre. Dre? Iya. Terus kok sing nemen iki ya, Mi, saiki pindah ndek kene, Mi. Kotok ya. Kayak ngopo iki.